Ponokawan Petro, apa to kang dadi wigatine dene jeneng sira diutus dene wong atuamu Kakang Semar Badranaya. Menawa ngaten sinuwun. Estunipun sampun wonten setunggal candra niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara. Bapak niku kaya masuk angin ning ora masuk angin. Ning boten purun dahar, boten purun ngunjuk, mung begogok enten ngajeng griya. Penyawange bapak niku kaya wong kelangan pengangen-angen, kaya wong kelangan rasa. Mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula wanek-wanekke kalih garing kalih Bagong nyedhaki karo bapak. Pak, jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa ki nek wis sepuh, kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku karo garing karo Bagong jek bocah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa, anak dadi tanggungane wong tuwa. Ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha, bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula mung nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi kepiye? Contonipun ngeten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene 7 glugu. Kabar karo kasunyatan niku wis ora padha, niku jaman sak mangke menika kulina. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedhekke kabar, nambah-nambahi pengedikane bapak. Mula kula arep matur apa anane. Iya Ponokawan Petruk matura ngeten. Truk, aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa, ning aku mikir gandeng uripku eneng donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu bebodro, aku ya melu budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing ngluputke aku dudu sapa-sapa, ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Lho nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya mbiyen. Mbiyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom ayem tentrem. Kaulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya mbiyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh, malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepira nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kahanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta ki mung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh merga olahe para kawula ingkang padha nggugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura kencana. Kula kaget. Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming wong sekeng, Semar niku nuwun sewu wong ra duwe, ming kawula. Kok arep mbangun pura kencana. Terus kula nuwun prisa dhateng bapak. Janjane pura kencana iki karepe bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu, piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngece piyai ora duwe kok arep mbangun pura kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura kencana kuwi ora mbangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka kencana mutiara jamrut hergene emas kuwi ora. Ning pura kencana kuwi utawa sanepaning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengin bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal.
ora bedak-bedake werna kulit, ora bedak-bedake tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengin bangun pura kencana, embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur kersane Bapak. Lah terus kersane Bapak pripun? Syarate pripun? Sranane apa? Truk kowe sowan ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek diglejah utawa dionceki manunggaling pangarep sing lenggahé ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakale apik, negara bakale becik. Ning kok sok balen, nek sing eneng dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewadene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakale rusak. Merga kawula wis ora percaya karo pangarepe ora nggatekke uripe para kawula. Lah niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada supados sak mangke gegayuhanipun Bapak anggenipun badhe mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten mengko dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi boten kula nyuwun mahapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok boten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane Bapak niku apik, gegayuhane Bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nukulasedewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ning nek boten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petruk, nggih. Gandeng pustaka jamus kelima sada kuwi darbe ing Pandhawa 5, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petruk. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak, monggo ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petruk, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun pura kencana. Yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu, yen butuhke Prabeya mengko aku sing bakal maringi. Jodipati mbok tawu bandane ora apa-apa. Waton kasembadan penjangane bapak. Estu Den? Yo tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokawan Petruk aku go bakal sarujuk. Ponokawan Petruk aku ya sarujuk. Ponokawan Petruk aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darmakusuma. Kersa menapa boten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ponokawan Petruk wonten dawuh. Bingung rasane atiku Petruk. Lho sebabe merga sadurunge kula sowan mau nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka jamus kelima sada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatose Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Petruk, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalauh. Sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka jamus kelima sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkene miyen sing dikersake bapak niku sakniki, tur pustaka jamus kelima sada kok ajeng dienggo tumbal niku nuwun sewu. Sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ngoten. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun.
Selak bapak ora kelakon bangun pura kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petruk, kowe ngalah. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo Priagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis saempere nek wong cilik niku pendak-pendak mengkon ngalah, mawon niku saempere. Ngoten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah dienggo sikil ngetutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undaan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mbeke pustaka Jamus Klimasada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Ndarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Ndarawati wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok. Kula dimuling karo bapak, truk ora usah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora usah tok kandhake. Merga aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula lelabuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean, wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Panakawan Ngamarta. Pun ngonten mawon. Lah diwas tak labuh sono seprene sampean ora iso ngerteni lelabuhane bapak, gunane napa kula klesotan teng arep sampean? Nang apa ya, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati mrene butuh ngapa? Nyilun pustaka Jamus Klimasada. Arep nggo ngapa? Arep nggo tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Ndarawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ora rampung. Lha nuwun sewu Sinuwun Panakawan Bagong kowe arep matur apa? Gandeng Petruk niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturi Panakawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun ngoten mawon. Nek abot Sinuwun Ndarawati monggo pustaka Jamus Jimat Klimasada mangparingke Sinuwun Ndarawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus Jimat Klimasada menika mboten kek mung pusaka lumrah, ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakane Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya, Pak Bagong nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku mung dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleh teng Praja Ngamarta. Bener omongane Petruk. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwun Ndarawati niku kok negarane ketaman pegebluk. Nek dinalar ora ketemu nalar lho Sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwun Ndarawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Kuwalik. Hah? Kuwalik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Merga niki menungsa, nuwun sewu nggih Sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Mula-mula Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngeten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana apa supaya sampeyan niku luwih teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegebluk ngoten niku tiba teng donya
niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ra gelem manembah. Ngoten. Ana wewengkon sing pancen tumindake ala, tumindake jahat, masyarakate ora gelem manembah sing diparani wing papan-papan maksiat. Niku harus sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng mriku sing marai uripe rekoso blek. Terus do keteleran mudar. Iya. Niku pegebluk. Terus saniki kula takon, Ngastina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegebluk. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegebluk. Terus saiki Ndarawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sakniki ling ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka Jamus Limasata malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggalih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung bab pusaka cilaka, tur saniki bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe, tegese pusaka ora pisah karo sampeyan. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampeyan niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arep niki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat ala, merga sing jeneng Ketitisana Dewa kae isih kedunungan kulit daging. Kedunungan kulit daging nika iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak ala. Saala alaning wong mesti katabetan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampeyan ora paham. Ratu Lenggasine Waka kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti. Utusan Ndara Werkudara rawuh teng Ndarawati. Ndarawati ana pegebluk apa ora? Nek ora sampeyan kelangan pusaka wis bacut meneke karo Prabu Kresna. Nek ketaman pegebluk, monggo dibantu. Jero urip ning alam padang menika saling bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Pathokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungso. Dewa medhun wae kula ora wedi. Mula kagem ing sami gawonten ing kedaton negari Ngamarta mriki sakliyanipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan. Saya kasih waktu. Berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jajambul tabler kena tabuka yayasine pe. Eto kocak ngundarandir. Kumejet patoning latri netra kocak ngundarandir. Hidup nyemangolon coko wadanani rombaranang kaya kembang borawari walah dalah parusmaning jajalan sertaning bawana iblis lanat walah dalah ing atase drajating batur gedibal mung kawula lha kok gunemane nyerweteh kaya betes semono bawa tegalan ndrowi kaya grojokan menungso ora ngilu karo gitoke. Bagong. Bagong. Truk. Gentenan, Truk. Lho. Gentenan piye? Kowe sing diceluk ngono kok. Wah, iki rada galak iki. Aku rada tratapan. Bagong. Bagong. Masir-sir atiku. Wis wani jarene wis muni bener wani kok. Kowe iki bener, tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa. Menek kono nesu, nesu ya kadhe genti nesu. Awak dhewe mung kawula. Kawula ya aja rumangsa terus aja mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo domongi. Engko nek perang ditandangi wong loro.
Nek ade kalah ya mulih njukuk dit. Hus. Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku sapa? Oh, lah iki perlu priksa iki. Karo awake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur nang ngarepe sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Aturmu piye? Lho. Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngecek karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngias dadane Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngino, mbok anggap Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nyuwun pertawis menyang Jimat Lemoso. Ya apa ora? Ya apa ora? Lho, Yai Prabu Ndrawati iki dudu mungsuh. Dudu ya wis ngono kok geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kudu dititi priksa sadurunge. Kuwi pancen menungso ra tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngecek karo Prabu Ndrawati. Lho, sing tak ecehe meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakangne wis ngerti ya, Truk. Ah iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki wis dong kabeh. Nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kok dadak domoke aku kakangne. Apa ora ditulis ning surat kelahiran apa? Hus. Kowe iya apa? Ora omong apa-apa tenane. Saiki ngene, kowe bali yo. Nun, bali. Bali piye? Bali kandha karo bapakmu. Ora usah dadak bangun Pura Kencana. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ra duwe. Semar ki wong melarat. Semar ki ping kawula. Kok arep bangun Pura Kencana ki bapakmu ki gablek apa? Mbok, anak iki tak waneni tenan iki. Nek ngunek-unekke Bagonge ora masalah, wis ngunek-unekke bapak. Bapak sing marahi aku ana ning alam padang ki bapake, wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah. Kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kowe mbok ngelingi bol. Lho. Bol piye jenengmu sapa? Baladewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Gong weh, ora ngono kuwi kok. Amen, ya wis tak waneni. Nek wedi minggat to kono. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Kowe cerewet wae kene wis deg-degan malah cerewet wae. Sermu piye? Karepmu arep ngopo? Kowe ngunak-unakke bapak. Walah, Ndara Baladewa. Tak omongi ya Mas, tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arep kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek, kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur. Ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan, ora mbok gawa modal kok tok pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki. Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki. Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi kok saiki karo aku kok. Wah, wis wong nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Muneh kaya ngono karo aku. Kaya ndara bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun Pura Kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki wae ngrampungi nek mungso kowe. Gong, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngubup-ubupi. Aku arep golek rokok. Engko udut ngono aku. Moh, udutmu separo-separo kok mian. Karena ming turane. Wis meneng wae, nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yen ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kasana, kowe ya ming Candesa. Ha ya? Kowe sadurunge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandhang.
Dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Omonge. Kowe ya saba sawah, bareng saiki entuk derajat pangkat tok Bagong Semar Milo karo dicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh dume aku ki ming kawula cilik, heeh. Kowe ngeceh dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, heeh. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe, kowe ngunekke Semar wong kere kuwi ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar ki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Semar ki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sandhure guru kae. Hah? Ning Semaremah kamukten kayangan, Semaremah kamukten bondo donya kayangan. Trima medhun ning jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedira kok gleleng ora jamak-jamak. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget gledhak saka kursi kowe. Aku niye? Aja sok nganekake kawula. Alah dene Mandura nganggo demokrasi, dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kowe kaya ngono kowe. Dadi kowe kudu ngayomi karo wong-wong kaya aku iki. Ora nggo ngasake kaprawiranmu. Mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta kanggo mitraning astaning asta Koko Prabu lelampahan menika kados pundi Yayi? Menika kala wau menawi kula glejah Koko Prabu Mandura menika nguja dhateng mubal babaling karepson wekasan tilaring tata krami tilaring watekan alendran semanten ugi Bagong drajating aceplik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng Koko Prabu Mandura kalih-kalihipun pancen sampun andhang kalepatan lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu kula ingkang badhe misah ing sami regejegan kirana kula nyuwun pamit nututi dhateng pelajaripun Koko Prabu Mandura wiwapana kawan Bagong punapa dene Petruk Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu
Arjuna wonten maring adhawu. Werkudara, nggih. Bingung rasaning pun Kakang. Kudu marang sapa pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake miturut Yayi Werkudara piye? Ora iso matur. Kabeh-kabeh padha abote. Nanging aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Seranane piye Dimas supaya aja nganti kleru. Sabubaring pasewakan iki kowe munggah ning sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti. Saha ngucap asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping supaya entuk pepadang saka sing gawe urip. Bakal marang sapa? Pustaka Jamus Klima Sada mbok paringake. Dimas kadangipun Kakang kaya mengkono. Ya ta yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung kari manut. Arjuna wonten maring adhawu. Bubarna kang padha siba ingsun kundur ngedaton. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas kadangipun Kakang Yayi Pamadya. Purna gatining pananggilan. Sarta kundur ngedaton jeluk saking gambaran kencana pinapit gambaran gading kadharaken sanggaring Purban Cethi manggung ketanggung Jaka Paloro. Ing samya kampil upacaraning keprabon. Kawijinan saking Mandura tindak nyosri Narata. Lamun katinon saking Mandrawa katingal balabak candrane.
Tan samar mamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datang kamu so manjemun gumpit sanggar sangarup nenugan toko capun nalika semanten ki Lurah Petruk kantong bolong semua lurah bagung melajar saking negari Ngamarta. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda kok melayu Gong? Hah? Kok melayu? Ketoke mau wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku metu njaba, kowe metu njaba, ratiku marem dene kowe iso wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku ngerti sing tok waneni ora kok blegere Sinuwun Baladewa, ning watekane sing sajake ngendhak karo awake dhewe. Ning kok kowe melayu atiku gelo. Truk? Ya dene ora mulih modar nang kene. Mergane kowe tak omongi Baladewa licik piye? Dheweke ra wani nandangi awake dhewe. Ning awe anak-anak Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ngibarate kuntul kandhake dandang kandhake kuntul. Kuwi ukara piye kuwi? Artine piye? Artine lelakon saknyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah. Ngono ya. Terus apike mulih. Nek mulih dhewe seneni bapak. Petruk kantong bolong ming dituku kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon. Lah kuwi cilakane nang kono. Nek bapak nganti ngundhamana Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye? Wis pikiran. Yo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ayo kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek mbilani Ndara Baladewa, tegese anak-anak Pandhawa iki mbilani pakarti sing elek, pakarti sing ala. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditatake, ora usah wedi wong tuwane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa iki tak kira kowe ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa? Nek modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeplak. Waton jeplak ora. Mungsuh Ndara Gatotkaca, mungsuh Ndara Antarja, mungsuh Ndara Antasena kuwi kae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh terus. Ora sembrono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek kowe ora gelem mulih kowe sing methuke Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya moh. Lah kuwi jenenge wong ora ndek pilihan. Mung iso mbobong ning ra wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora ming tekan lara, mati tak wujuti. Iki dharma bektiku karo wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca tekan kene, nek pancen kowe ora wani aku sing nandangi. Gong jare mau ora wani. Aku wis nekat saiki, wis gunane apa urip nang alam padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Sane gunane aku urip. Ming dioyak-oyak bang plecit. Ha terus tak tandangane ning gandeng aku ora iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Heeh, terus mengko nek Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takonono, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe wanenono. Aku ora wani iki.
Aku nang mburimu jawilen tak sikate terus. Wah. Iki ora mung goroh lho iki. Asli iki. Serius aku, serius tenan. Kowe wani karo Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong ki nek nekat apa boleh buat. Ah iya. Wis kono, omong ngono. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Kowe ki lunga. Ora. Aku nang mburimu asli, aku tak toto. Ngempake mantram sakti. Nek pancen do arep nyekel dhewe diwaneni truk, kae mbelani wong salah. Yo, tengok mburi kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso delekke sing apik-apik, ora iso delekke sing apik-apik, paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak Pandhawa terus. Ya, manut, Gong. Bapak kebaranggul munggu ngayuto kebapak bawat nyobentar bawat nyobentar kebapak nyomunggu ngaloko Ndara Antasena terus aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene. Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Biasane sampeyan iku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk. Nun. Ku tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu leboke pakunjaran mula kowe manuta dina iki Truk. Gong, ayo, Gong. Sik wetengku lara ya, Truk. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyuk. Wah. Iki wetenge iki mules tenan, dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Truk. Mangan apa to ya aku iki? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, jak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, kepengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk. Mengke nek kula wis lapor, Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae. Lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Siwa Mandura, monggo Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wose kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Siwa Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun Pura Kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sanegara Ngamarta, embane urip teng Pura Kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Syarate bapak kepengin dirawuhi Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk merga aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh. Ngandhake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu titi sing Wisnu kok negare taman Pegebluk. Terus ngandhake meneh
Kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus sing tantang-tantangan karo Sira Mandura niku dudu Petro, ning Bagong. Mergo bapak diece karo Sira Mandura. Lingece bapakmu piye? Ngenten iki. Petro kowe bali yo, Bagong kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngilo karo gitoke. Sira Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba saniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapa Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodok, ora iso linggo, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak kula ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iki ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki saniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran, ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Tru. Lah kene ngerti. Kok mesti arep nyekel Petro lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Kanggo ngentut mantu ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomproke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok nene satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean durung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso rekke lara kula? Ya ora ngoten. Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener ngluputke endi sing ngluput. Truk Nun. Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa, Bagong. Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Piye, Gong? Sik aku kok migren ya. Kok rumah saku anggere ono bahaya kok migren. Ndi sing wetenge lara, matane bijil, matamu iki. Ana dunane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara, diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah ora. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya jawani karo Ndara Ndaramu Garukaca Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong loro nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Umpama arep Ndara Garukaca senengane model sirah. Umpama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ra kanggo. Kowe iki iso nggo medeni cah cilik e. Ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik. Sampeyan ngewangi war jlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon ngejuk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan niku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, dan. Angko nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ah iya. Diwasle ngono mempeng ora metu. Ha iya. Le bayar. Ha iya. Ngrekoso mengko. Heeh. Ben tekan kene, Gong. Heeh. Pokoke engko tak gawene cara supaya Garukaca gila karo aku. Wis ki teknikmu lho. Ya ora usah kuwatir.
Gotodan Gatotkaca tinon mapak Karkosuta tekapira Kresna Parta manehar Parta manehar saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Gong Ndara Gatotkaca Gong lho kok madhep rono iki apa ndeloke sindene ngulet-ulet sega e kok ora kepingin kaya enuk kae rasane kono iso nyambi akene lambene nggo omong terus e kowe rasa kepingin to nyambut gawe iki sing profesional aku profesor ayo profesional kok profesor ora bekti kula Den yo Petruk tak tompo pangestuku Tambanana nggih kula pundi kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca Petruk nun tak takoni kowe jujur nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya oh nggih Petruk nun cetha yen to kowe wis ngaku mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa ing atase kowe dadi putraku dadi anake Semar dadi abdining Pandhawa tumindakmu wani karo Siwa Mandura wis ora ana pangapura kanggo kowe kowe mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu ya ndene kowe bangga kowe ora manut aja lakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol ndasmu Petruk kagiat risang kapirang urinangku kinembit kembit dosang reknaning bawana matur nuwun Den matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku Petruk wis marem Petruk marem krungu tembunge Ndara Gatotkaca Petruk nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nuwun sewu Den niki wong tuwa lho Den niki niku disungkemi anak bojo pendak Idul Fitri disungkemi dijaluki berkah dijaluki barokah tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun rong tahun ning mengabad-abad kula karo mbah sampean wis momong karo mbah buyut sampean kula ya momong tekan sakniki kula momong sampean mbah-mbah sampean niku durung tau nek Petruk ndasmu durung tau lagi niki sampean nek kula ya dadi kula lara Den kula niku wis dadi abdi sampean sikil tanggo sirah tanggo sikil pamrih kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh ngerti karo tata krama ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun Petruk tekan iki mangko nek kajeng Mang Potol sirahe nggo Mang Potol nggo pun Mang Potol kula ikhlas nek patine Petruk saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani raos kula lara Den selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek lha kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula kaya ora duwe rasa napa-napa kaya ora duwe rasa diajeni babar blas nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mang pateni ora apa-apa timun mungsuh duren kula timune sampean durene tangan lamun timun iso menang karo duren mesti modar pun kula mang pateni mboten apa-apa nek sampean tegel ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampean Prabu Pandhu mesti ditakoni Petruk kok wis mati nggih baterene pun entek sing mateni sapa terus sing mateni putu sampeyan jenenge sapa Raden Gatotkaca anake sapa anake Ndara Werkudara kok wani mateni karo kowe pancen wonge kaya ngoten niku ming gugu omongane padene Mandura
ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan mesti digoleki Simbah sampeyan mesti. Iya. Gleleng to, Gong. Aku lagi mikir, aku ki lagi gagas Petro kok nangis lho. Kan ra ono rumuse Petro kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot ya ora. Petro sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu Brambang tak remet nang tangan leletke mata. Luwe ndrojos terus karo mewek-mewek. Asem Ndara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet ngambah dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep ki mau sing maju nomor 1 ragil tengah terus engko sing maju barep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena Gatotkaca. Ha saya aku tak takon karo kowe nyambut gawe apa? Aku kok sing giling wae, giling-giling dengkulmu ngono. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe, aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro, kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Sekono. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sira. Ngopo e? Wedi aku. Ndara Antarja iki ampuh. Ndara Antarja ki mbahne rajane Ngula sak donya. Ho. Nek nganti Ndara Antarja kalah karo kowe, Ndara Antarja ngandhake mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tenguk-tenguk parani ula. Kowe adus parani ula. Kowe aku ya nggawa ulae. Ane ra men cendhek, nek ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Tru. Rasa among sing werna-werna to, Kok. Ayo wedi ora kowe. Mongko ulane werna-werna. Ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi ya entek. Kae sego ya entek ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis, Tru. Dengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Kok. Nggih. Nek Ndara Antarja takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Nek goleki dicegati, nek perlu ditantang jak gelut. Oh. Kowe mau ora gelut tok. Nek ra wani, wis piye caramu supaya ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dienggo. Ya. Oke, ora masalah. Antarja rene takoni arep ngopo kowe Antarja? Goleki Petro ora ana, kowe ndelikke dengkulmu kowe mati tenan aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben lembut ora luweh perkara mamah pokoke. Kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Kudus. Keperanggul mungkin ngayuda kebabak bawatnya bentar kebabaknya mungkin ngalogo ora pangling iki Bagong nggih Ndara Antarja? Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Terus aku goleki Petruk. Madosi Petruk? Iya. Sik, mang teng mriki sik. Truk, sing goleki kowe, wah jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja ndudohi aku. Merono.
Engko ngonang-ngonangi. Oh iya. Aku muni piye? Petruk ora ono. Oh iya. Harum Kangsen kok ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ono. Kula teng mriko nyetel radio. Radio. Petruk ora ono. Sebab apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungso eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundangja kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono, heeh. Rodo papat rodo loro. Jengkulmu mlocot. Ah, mulane pasrah wae tak undang jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku kowe. Petruk lara wae tak tilaki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkahi batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu, Jo? Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku kowe. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabat-abat kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar ki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa itu? Kleru. Hah? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak? Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh ganti to? Ora ganti. Jan kuwi. Oh, goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata keliru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng ngene mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo sewiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau cerita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangan telapakanku iki. Hah? Sawangan Antarja. Iki aji jenenge Aji Guntur Geni Guntur cuci motor. Iki nek tak watek telapak aku abang iki tak nggo ndemek diadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Iya ya tibakno ora wedi aku. Ku lho. Ora wedi kowe? Ora. Waduh cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning tak tamake dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi tibakno. Wah cilaka iki. Sing terakhir iki. Nek tanganku iki ijo berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Lah tamake nang kowe ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik enteni. Truk, angel ya, Truk. Oh iku kudu nganggo cara piye carane ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni piye, Truk? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe, Jo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling.
iki dadi satriya sing tamcawa. Nang iso aku ora bakal mundur. Ya wis. Ndra, angel tenan, Ndra. Angel dikalake tenan. Aku pasrah, Ndra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa, tok wenehke Ndaratarja kon mateni. Ana. Ngono patani tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribik bojoku ta kowe? Ora ya, ora apa. Ngerti wae aku. Wah sing ngelen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabuhi karo Petruk. Lelakon iki mboten ajeng kula tekake ming sementen. Nek sampean wani mateni kula wani mateni Petruk. Nek nganti Bapak Semar nesu, ora nesu karo sampean tok. Ning nesu karo Pandhawa, sampean kudu tanggung jawab bab nesune Semar Batranaya. Piye, Gong? Mundur pisan. Mergane tak wedeni nek Semar nesu. Ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo megarke epek-epek muni abang kuning ijo. Rek ae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti wernane abang, kuning ijo, aku wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Mun tak tambahi putih, ayo. Tok bingung sing numpak kendaraan. Numpak kendaraan dengkulmu melocot ora. Sapa kae Gong joget-joget endi? Kaya apa? Lho, pentas seni ngono udu. Udu kae sing joget-joget tekan kene kae lho Gong. Wah, Pragota kae. Nek kira-kira tekan kene dipolo wong loro to. Ya. Anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dukundur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Petruk wong edan Petruk wong kentir Petruk wong kucluk lah cara wani karo Sinun Prabu Mandura wis leh nyawang gelaring jagat eseming rembulan ya Ndara Pragutaya tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun lak ruda paripeksa imbane cacing kepidak menungso ngulet butuh males. Petruk menungso kedurungan rasa. Nek sampeyan ajeng nantang karo Petruk ayo tak ladeni siap Gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuwatir polo wong loro. Wah, lakon cencang jinggot kroncal-kroncal mang mriki Ndara Pragota.
Aduh, hati aku. Yo, aduh. Mutar aku tuh. Sambat. Ya. Yo. Biar mboten iso mati. Iya. Oke. Modar. Ora tekane. Tangane cupet to lah. Mboten napa-napa modare. Aduh, hati aku. Mundur. Wah. Bolo Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon tresnanira marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajalan sukertaning bawara iblis lanate Petruk ngosasik barisaning saka negara Mandura ngundurke marang putra-putra Pandhawa Petruk kantong ora kena dikandhani kanthi becik Petruk Bagong ora bali marang karangan dempul wae grete nenggala mbok timbang bapake Malik ngopo? Kowe aleman wis tuwa barang rambutnya dipang. Pang dengkulmu mlojot ora. Arang sing mau ki ucul tudinge kok ya. Ucul lho? Heeh. Kok mlayu apa e? Ndara Baladewa ngamuk kok. Ngamuk piye? Petruk kantong bolong ora minggat sing arepaning nata Mandura Prabu Baladewa karo Bagong gretel nenggala jeblok ketemu muni ngono. Terus nggawa nenggala mak slonong. Wah, murup saobor. Monggo pusaka kae tamakke Gunung Jugruk segara asat. Nemeng Petruk mesti mudar. Mati kok. Terus kowe percaya matimu saka nenggala. Ah percaya mestine to. Berarti kowe luwih
nganggep ampuh nenggala mbangane sing gawe urip. Sik to. Omonganmu kok medeni to? Ora medeni. Kowe tak takoni wangsulan. Kowe nganggep ampuh nenggala, kowe wedi nek nenggala tumama ning awakmu kowe mati. Heeh. Berarti kowe ampuh nenggala iki ngungkuli karo ampuh sing gawe urip. Uripmu saka nenggala, ngono apa piye? Ya ora. Uripku saka sing paring Gusti sing karya jagat. Nah, nek kowe iso wangsulan ngono iku kudune kowe iso mikir, pati uripe menungsa ora gumantung saka pusaka. Ning pati uripe menungsa gumantung saka sing gawe urip. Ngono. Nek dipesthekke kowe mati merga nenggala, ya wis ora masalah. Berarti lelakon ning uripmu wis mung tekan bengi iki kowe mati saka nenggala. Diikhlaske. Wong urip ki dagang tuna andum bati, Truk. Nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, kok to? Kowe urip ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Mula nek mangsa kala disuwun, dijaluk ya ora usah wedi. Ngono. Dume ana corona terus ndase dileboni tas kresek. Wedi ngapa? Hah? Sing jeneng pesthi ora iso dijoli, ora iso diutang, ora iso digentekke. Pesthi iki wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono. Iso lho kowe iso menang karo senjata nenggala. Iso kowe menang karo senjata nenggala. Nek nenggala iki ampuh. Ampuhe pusaka iki saka sing gawe urip. Nek Gusti ora ngeparengake ampuh, nenggala kaya ming wersi lumrah ngono wae. Oh iya. Ah, kowe kalingan ora critane Nabi Musa. Lho, kok tekan kono barang. Lho, iki nggo nuntun karo wong sing do keweden-keweden ngono kuwi. Critane piye? Kowe ngerti to tongkate kae. Kae nek ora diparingi firman karo Gusti Musa, tongkat kuwi tutukno Laut Merah. Kae tongkat kae ya ming kayu ngono wae, ora ana kekuatane apa-apa. Ning merga diparingi firman karo sing gawe urip, diparingi kuwasa kekuatan karo sing gawe urip, iso mbelah laut. Nek bar nggo mbelah laut ki ya kae tongkat lumrah ngono wae. Iso bengi iki Gusti ora ngijabahi ampuhe Kyai Nenggala. Nenggala ora ampuh tumama ning awake Petruk. Lho, sapa ora gleleng kowe? Kena Nenggala ora apa-apa. Wah, kondiang mlebu koran tutupi ireng-ireng matane. Padake penjahat gong ora. Lho kuwi tenan ngono kuwi kok. Wis kene. Tak tandangane ben ora apa-apa mati mbok ben. Nyo. Titip, Bu. Apa? Dompet. Dompet kuwi kekno bojoku. Heeh. Kok nek aku ora mulih 3 dina, kon nyelameti 3 dina tekane 1000. Oh iya. Dong to kowe paham. Terus anakku sing mbarep kae arep mlebu perguruan tinggi. Tulung ya go ngopenono nek ora ana ragat dolno Tegal ngarep omah kae. Iya. Ben anakku sekolah sing pinter. Heeh. Terus sing nomor 2 iki arep mlebu ning SMP. Kuwi sesuk dolno Pekarangan wetan omah kae. Oh iya. Sing nomor 3 ki arep mlebu TK. Heeh. Kuwi dolno sawah nggonmu. Lho. Kok nggonku? Aku iki like arep ngopo nek ora ngragati karo ponakane. Oh ya. Ya wis tak dolke sithik wae wong ragate kaki sethithik. Ya. Sing baku ngragati. Heeh. Goleke pusaka, Gong. Heh, goleke pusaka. Apa? Sak-sake. Nyo. Ngapae? Padake es krim lho, Truk. Aku kaya es krim ora. Tandangan isun mandur ayo. Amo selamat nyawa bocah-bocah akan mati pelandong pahlawan. Ayo. Wah, tak. Wah.
maring jajaran sekretaning Bawana Iblis lan Petro. Kowe ngembari marang panguwasane Nata Mandura ora mula dewa. Iki Kyai Nenggala pamunaing Satru Sekti. Ha iki Kyai Ndlunting Kesuma. Wah, ora yen ngono kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apa? Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ngge Surakatite Merut layut sagung Praratu Sang Swatama Yayi sewu-sewu nglapatanipun ingkang raka tadah wadana ngantos kula mboten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura satemah Koko Prabu Mandura mliga Kyai Nenggala Petruk kenging pusaka kendhang kapracondhang kontal kaprapal Koko Prabu estunipun sanget angeman jernyatanipun Petruk menika Panakawaning Amarta ugi Panakawaning Ndarawati menapa dene Mandura. Nanging kenging menapa teka paduka Kanjeng Koko Prabu Mentala dhateng Petruk kanthong bala sewu-sewu kalapatanipun ngrawuh tadhawadana Yai. Awit Petruk sajaipun ngiwi-iwi dhateng kamurkanipun ngraka ing Mandura. Wekasan kula mboten saged angampah kamurkan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Menawi ngantos kadenangan dening Kakang Semar tan murung mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mlengkeng saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget kersa paduka Kanjeng Koko Prabu angulari wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong sakmenika ngaten kemawon. Menawi Yai Prabu kepareng maringaken pustaka Jamus Lima Sada dhateng Ngraka ing Ndarawati tumunten mangke menawi negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula ingkang sagah Ambudi Sarana angulari wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong Koko Prabu menapa menika saestu Yayi menapa kula nate dura lan Yai Prabu Ngamarta
Menawi tila mekaten Koko Prabu, pusaka kula aturi nampi nanging menawi nampi negari Ndrawati sampun ketingal padhang. Kula suwun ngunduraken pusaka sinambi angur kaya wonten pundi durungipun Petruk kantong bolong ngestaken dawuh. Menawi tila mekaten tumunten kaparingna Jaya-jaya kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Bose. Lah kok dadipun Kakang tok tinggal iki piye? Monggo ingkang sekawit budhaling Ayu Kresna tindake tak dherekake. Bareng saiki wis entuk gawe kok malah ninggal pun Kakang. Koko Prabu. Nggih. Mboten ateges kula menika nilar namung kedahipun Ndrawati padhang rumiyin Koko Prabu sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta. Kinarya tanggelan anggit kula sampun janji ngupaya dhateng Petruk. Oh ngono. Inggih. Ya, yen pancen kaya mengkono pun Kakang manut. Mangke menawi kula sampun munduraken pusaka daya-daya Koko Prabu kula pethuk kondur wonten negari Mandura. Ya, wis aku manut Kresna. Yayi. Monggo kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka jamu semyang jimat kelima sabda. Sinayeng mangdulung mintonaken diri kramanira kanggo mitraning asta gembrang-gembrang yen ngandika Koko Prabu teka paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Wah, tresna kakangku aja beda. Koko Prabu kados pundi lalampanipun teka paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Kusik Kresna. Kresna, wonten dawuh. Lah kok dadi urung nganti gantaran wektu. Paribasane nembe telung kedheping paningal. Kok siadi sowan maneh ana ing negara Ngamarta iki piye? Monggo nyatane kowe mau ora kepengin mundi pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok dadi bareng lagi wae mungkur kok sowan meneh iki apa ana sing keri? Koko Prabu. Nggih. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta dinten menika. Kosek, kowe aja beda karo pun Kakang. Kowe aja beda karo pun Kakang. Nalika semono si Adi rawuh ing negara Ndrawati utawa negara Mandura. Jaluk lan pun Kakang minangka dadi saksi tama atur ing si Adi ing Kunjuk Yai Prabu Darmakusuma. Barang tekan kene si Adi nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Nganti aku gegeran karo Petruk uga kepengin ngayonake pustaka Jamus Lima Sada. Petruk kenging Kyai Nenggala kendang apracondang terus sira Yayi nggawa pusaka kondur marang negara Ndrawati iki kok rawuh meneh piye? Ih, mangke gampil. Setyaki wonten dawuh. Ora nyono jebul suwaningipun Kakang ning praja Ngamarta iki ngibarate kaya dene ana srengenge kembar. Paringipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Si Adi durung ndungkap. Nggih, dereng mangertos. Ya wis. Si Adi kepenakno nggonmu lenggah. Aku tak miji lawan kadangku Yayi Arjuna. Bareng paduka kados pundi Koko Prabu Janaka wonten dawuh.
Yen liyane siadipun Kakang ora percaya, nanging yen siadipun Kakang percaya lan kumandel. Tegesipun kados pundi? Marata sawanganipun Kakang. Janaka karo Kresna kuwi mbane kaya dene geni lawan urupe, kaya dene kembang lan sarine. Kaya dene godhong suruh lumah lan kurepe yen diluluse jero panen geni-geni tunggal rasane. Arjuna wonten paring adhawu. Mara sawanganipun Kakang. Kanthi permana jati netra batin aja neta lair. Sing nggawa pustaka Jalmasada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Pun Kakang percaya karo Siadi? Koko Prabu, ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu boten nyana babar pisan bilih negari ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Durat moko ingkang sampun beta pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada Koko Prabu. Yayi wonten dawuh sanes aturipun ingkang Raka Indrawati nanging aturipun rayi paduka panengah. Werkudara krungu to? Dudu caping pun Kakang nanging aturing adimu Permadi ya Janaka ingkang ngandhakake sing nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu pun Kakang. Kok Prabu Pandura mireng. Oh, ya krunguning kok sik. Krunguning kok iso dadi kaya ngono iki. Monggo blegere cetha Yayi Kresna. Wujude ya Yayi Prabu Ndrawati. Lah kok Janaka iso kandha kaya mengkono? Arjuna mboten nate goroh. Nyatanipun piyambakipun tumuli ambruk wonten pepangkonipun ingkang Raka Indrawati utawi ingkang Rayi. Lho lah sing gawa sapa? Kula piyambak mboten ngertos. Werkudara, aku dhewe ya ora ngerti lho Yayi, lunganing pustaka Jamus Klimasada digawa Kresna nanging dudupun Kakang. Perkara kudu kowe sing nggawa ora apa-apa. Ning Werkudara kuwi nggone wong apa anane? Apa sing tak weruhi kuwi kudu kasunyatan. Blegere sing nggawa Kresna kakangku bali ya saka kowe, ora bali aku ora sudi ngaku kadangku ora kowe. Semono aku. Werkudara kae nggone wong apa anane? Werkudara nek omong mesti tak anggap bener. Mula Werkudara ngandhakake sing nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi wujude Kresna. Gandeng kowe selak, kowe kumbi, aku mbah ora weruh perkarane. Wose kowe iso mbalekke pusaka, tak anggap adhiku. Ora iso mbalekke pusaka, aku ora sudi ngaku adhi karo kowe. Wonten paring adhawu. Ora ngerti dodok seleng perkara, lah kok dadi kaya ngene lakon ing ndak sandhak. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Yayi, ora apa-apa. Pancen iki dadi lelakoning Nata Ndrawati. Lan kowe tak kandhani ya sesuk meneh sing ati-ati. Tegesipun kados pundi? Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong walaka. Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong lumrah. Nanging Kakang Semar kae nganti disebut pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap tegese Kakang Semar kae wong waskita, Kakang Semar kae wong pinter. Inggih. Sejatine Kakang Semar kuwi ngerti yen to ngamarta ana menungsa ingkang bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada ingkang memba pun Kakang. Tumuli utusan Petruk karo Bagong supaya aja nganti pusaka kuwi tiba ning menungsa ingkang kurang tanggung jawab ingkang memba pun Kakang. Nanging Pandhawa kurang tanggap. Wekasan malah ngluputake lawan Petruk kantong bolong nganti Koko Prabu Pandura ngendhangke Petruk parempat buku Kanjeng Koko Prabu ayu melupun Kakang wonten pundi? Sowan Kakang Semar Badranaya.
Lalakon iki dipasrahke marang Kakang Nayantaka. Monggo Prabu kula dherekaken. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning Amarta ngestaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Merana sumebang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene donga engkong lir sing bene panto Betoking ayam wana mrak manguwuking agakan Pupu Penemban cumengklungen kadidene ngentosi sumling pawa gabus kumambanging sira Kresna anggen kula ngramtu dhateng rawuh paduka Pupu Penemban wonten ing negari ngawu-awu langit ingkang putra pun Dewaningrat cumadung dawuh anakku ngger anakku wong gagah Dewaningrat netepi kelawan apa ingkang wis nate tak kandhakake marang sira kulup atmajaku bocah bagus nggon duwe pepinginan dadi nalindra ana ing negara Ngamarta dina semengko bakal kasembadan menapa to sababipun Bapak Penemban Dewa Kahana paring dawuh ing mekaten marata gage sawangen pusaka ingkang gak gawa iki aran pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Iki pusaka pengapesaning Pandhawa. Nganti ndak rewangi Membanata Ndarawati beja ora kadenangan dening para Pandhawa. Wekasan pusaka iso tak lembut, iso tak rebut. Mul yen to kowe bakal dadi ratu ning negara Ngamarta, yen to wis kedunungan pusaka iki bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Mesti bakal kelakon dadi nalindra ing negara Ngamarta nggir Dewaningrat. Cemangkah kanggo sesumbar
Lindhu bumi gunjing kumaluduk kumaluduk kuntor katup lumembah penyugang kumambang Sang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati dalah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan mekaten badhe kasembadan panjangka kula Bapa dina apa ingkang wis mbok tentokake ayo tak kanthi marang negara Ngamarta ngraman lan para Pandhawa mbanda marang para Pandhawa benjang ngantos menapa sakmenika ngantos menapa dina menika ugi monggo kula kanthi bawa penemban dhateng negari Ngamarta badhe kula banda para Pandhawa. Iya to yen mancen kaya mengkono ayo tak dherekake nggih Pate wonten dawuh ketap napa Wadyabala. Segelar sepapan aja ingkang cicir nderek tindak ingsun ngrabosa negara Ngamarta Pate. Ngestaken dawuh sinuwun.